sawuse lungguh satata. Manggung manggung sa prayogamu prayogana anggonmu lungguh ana ngarsaning pun kakang yayi. Sendika mangestaken dawuh panjenengan dalem Kang Mas Dipati Karya Penangsa. Kadang ingsun Yayi Haryo Metarap timbalan dawuh Kang Mas ora iso digambarake kaya ngapa kapangingsun kalawan siadi amarga ingsun kalawan sira kuwi putra Kanjeng Rama Sekar Kingking ya mung wae sawetara siadi ngambara ana ing tlatah Palembang. Nggih. Sawetara ora tilik marang ing Jepang panolan kene. Mula Kang Soko kuwi. Dimas. Swasana kang mirunggan iki jenenge sun bakal mundhut pawarta. Kepriye anggonmu amangun bebale griya ana ing tlatah warna bumi. Oh, ngaten. Nggih. Keparung kula matur menawi lepat nyuwun ageng ing samudra pangasami. Iya, iya, Dimas. Iya. Estunipun. Anggen kula mapan wonten ing Palembang menika namung dawah kaleresan. Jernyatanipun untuk nalika semanten anggen kula lelana wonten ing tanah Malaka saperlu kula meguru dateng Bapak Guru Syekh Datuk Kafe. Lah iya. Lajeng anggenipun kula wangsul wonten ing Jipang Panolan malah kula kepanggih kalian Adipati ing Palembang inggih Paman Haryo Dumilah. Aing mriku kula dipun candhet. Sanget boten nginten malah kepara kula dipun paringi kanugrahan minangka senopati aprang. Nah, lajeng kula katrem sak menika Kang Mas. Nah, tinimbang kula susukan kalian para kadang wonten ing tanah Jawi, aluweng kula nebih kemawon Kang Mas Dipati ngaten. Pundhut sewu. Pertitis kandhamu ning ngene. Jenenge ingsun kalawan siadi kuwi nduweni wewenang lumintir ya iku kalungguhane Kanjeng Rama Sekar Kingking wujute bumi ing dagan lasem dagan lasem lha yo nggih punten dalem sewu Kang Mas Dipati mumpung saged saper jagong kalian panjenengan dalem miras pantes pengen sanget nalurekaken sulur galuring leluhur Demak Kang Mas mula kuwi bakal setitik tak cuplik nanging sing dadi penggali ingsun iku mau ya kuwi bumi tilarane Kanjeng Swargi Rama Sekar Kingking kuwi nganti seprene kok durung dipasrahake marang jeneng ingsun kuwi lan ngene jlentrehe bab soro silah ing kaprajan mbiyen Kanjeng Eyang Sultan Jimbuningrat yaiku Raden Patah kagungan garwa Prameswari yaiku Kanjeng Eyang Putri Murtosiah peputra loro cacahe wakmu Ratu Pembayun lan paman Sultan Trenggono dene garwa paminggir saka ing bumi Jepang kene yaiku Eyang Putri Solikah peputra Kanjeng Rama Sekar Kingking ngono kuwi sejarah. Oh menawi ngaten nggih pancen leres Kanjeng Eyang Putri menika jejering selir pramila panjenengan dalem inggih mboten anggadhahi wenang ndampar
Kasultanan Demak Bintoro ngaten Kang Mas. Nanging sak ora-orane jeneng ingsun bisa duweni wewenang lumintir bumi Kadipaten Dagan Lasem kuwi. Lah ning nek perkara kalungguhan dampar ing Demak wiwit jumenenging kraton Demak kuwi sing nemtokake ratu lungguh ana ing dampar dudu ratu kang mangreh. Nanging majelis wali songo ya Kanjeng Sunan Giri Syekh Ainul Yakin mekaten lara-lara itu. Ayu kuning oh alah ban apa kowe ora ngerti kahanan ora bisa mulat kuwi aku lagi sapet jagong kalawan Kang Mas Dipati kok kowe malah nyelo-nyelo kuwi jajane ora apa to pun Gusti iki unjukan apa to Biyo menika jampi Gusti monggo dipunjuk Kang Mas nggih monggo Gusti kosek to iki saben esuk ki aku kok kon ngombe jamu kaya ngene iki karepmu kepiye menika ingkang ngutus Gusti Putri menika apa mengkono diajek inggih Kang Mas menika supados saliranan dalem menika saged subur ngoten kosek to iki adone mau apa iki dicampuri apa iki menika ingkang damel biyong Mbak coba tak rasake. Monggo dipun unjuk. Pawon metaun, awake dhewe kok ora tau disuguhi jamu ya. Awake dhewe iki klebu. Kados pundi? Lah ning kuwon ku anggere esuk mbok aturi jamu kaya ngene iki ben ngopo? Aku ki ben ngopo? Menika supados ngaten lho Kang Mas. Supados nukulaken tuwuh ngaten. Diajeng sumekar. Ora sah menggalih bab tuwuh, bab turun. Lah sapa wonge sing ora kepengin duwe turun? Ning kabeh kuwi tinata awit saka purba wasesaning ingkang maha kawasa. Ngono. Lho. Lah kok malah muwun ki? Apa pengendikaku mau ana sing luput? Boten Kang Mas. Nandalem sak krukut kemawon boten lepat. Wes, lenggah sik. Sing sare. Kula kemawon. Ben cetha sing matur lungguh sik engko. Wes. Kula kemawon ingkang dados wanita ampas. Ngantos sepriki kula dereng saged misusung putra nang dalem ing benjang sinten ingkang badhe nglajengaken tranan dalem menika Kang Mas ya sing sabar mengko yen wis tumapak ing mangsa kala lah ya Gusti peparing nugroho inggih Kang Mas Gusti Ayu sampun to putra menika kabejan menawi dipun serek malah sang saya tebel. Lah pramila kula aturi sabar. Hatatamtu Gusti pake badhe paring pepadang. Wong ya nggih sampun mujidaya ngunjuk jampi pijet. Mboten kirang-kirang ta. Ha menika saking gugupipun menika kula malah Dewi iki malah seling surup e. Loh seling surup seling surup. Surup kepiye piye? Iki niku kula mireng. Enten dukun sing kondang niku iso ngusadani yayi sing enggal kagungan putra supados enggal kagungan putra ngaten lha kula parani niku malah kula disengol e lho piye sing nyengol disengol kepiye piye aku ki aja mbok kon dukuni bayi aku ki arep bayi dhewe oh alah panjenengan ya ora kono kok ya ban. Ya bisa-bisa nendake.
pareng matur Gusti Ayu. Iya, kepiye? Engkang babakan peputra ngeten menika mboten sah dipun penggalih lebet sanget. Amargi menawi pemanggih kula lho nggih. Menika ora nembe kalih taun anggenipun palakrama kaliyan Jeng Adipati. Yo bener. Mesrinipun mbok bilih nembe kemawon menika dereng kalungsen. Dereng pinaringan kalian Gusti. Ngono ya mentaun. Nggih. Engkang menggalih bab putra menika mboten namung Gusti Ayu. Kula piyambak ugi batos. Benjang menapa Jeng Adipati enggal peputra. Ah, mangke lak lajeng saged mukti wibawa jumeneng ratu ingkang sinembah para kawula. Ah, sak sampunipun dados ratu. Ah, kula mangke lak terus iso dadi nunut mukti to. Wis to. Taun taun iki ya saiki apa durung rumangsa mukti. Mangke sampun ning wonten gegayuhan ingkang dereng saged kagayuh dereng saged kecepeng. Gayuan Kang Mas Dipati, gegayuan apa ya Paman? Metahun. Iya, dapuh. Lah kue kue wis tua pikun ngadek wae sing nganggu dituak nganggu teken. Lah kok isih duwe gegayuan kinjur. Gegayuanmu ki sing di. Yeh, nyon pangapunten, nyon pangapunten. Kula menika nadyan pun sepuh. Neng sing jenenge gegayuan menika Jeng Adipati. Menika mboten winatesan umur. Ngaten. Aning nadyan to kula niku cilaka cilakaning titah, cilakaning menungsa. Nanging rak nggih ndarbeni gegayuhan kang utama rak nggih angsal wong ambak-ambak. Bener. Bener. Sak elek-eleke kula rongga metahun, nggih ta. Menika kula menika tasih turunipun Majapahit. Bre, Singawardana, Pabuan, nah meniko. Ini kalau semanten, laladan, metahun, utawi Bojonegoro, lan saki wotengenipun, nah sak sampunipun dipun, blengket Trenggono, Demak Bintoro, nah kula lak boten gadai nopo-nopo, ngaten, pramila kula kepengen sangat, gayuh meniko. Jeng Adipati kula aturi sareh sawetawis namung kantun sak siliring bawang. Amargi kula sampun nggadahi akal agal alus sampun kula tindakaken sedaya. Kusik to. Dasarmu apa? Lho. Ampun semelang malah kaporo para wali kemon sampun kula bujuk supados saged ngelinteraken kalenggan Demak dumateng Jeng Adipati. Pramila kula aturi nyekseni. Namung kantun saksi liring bawang kalenggan mesti saged kula jabel. Cukup. Mingkemo tutukmu metahun. Rungokno. Haryo Penangsang wis ora blereng nglungguhi kaprajaning Demak Bintoro. Awit Haryo Penangsang wis mirong saka pernataning kaprawatan. Pisan meneh. Aja sepisan-pisan kowe ngucap yen Haryo Penangsang bakal nglirik sarta milik palungguhan ing Kadipaten Demak. Kula ingkang sowan Kanjeng Sultan. Bocah soreng. Yen ra kleru kowe soreng rangkat. Nggih Gusti Dipati. Kula pun soreng rangkat. Ora ingsun tak timbali. Nanging kue munggah lajik-lajik petenteng sajak pamer sandangan opo karmu. Ngaten Gusti,
Gusti Dipati Arya Penangsang. Kula dipun utus rayi dalem ing Pajan Sultan Hadiwijaya. Yayi Sultan Hadiwijaya. Nggih, didhawuhi ngopo? Kinen ngaturaken pusaka dalem Kyai Brongko Sultan Kober. Mriko. Rangkat. Nggih, ngerti yo. Iki pusaka Jipang Panulan bentuah aran Kanjeng Kyai Brongot Setan Koper. Lah kok mapan ana ing Kasultanan Pajang sapa sing ngopo? Nggih kula. Badhe kula ginaken mejahi Hadiwijaya ning kula kejodheran lageng kapureh ngunduraken wonten ngarsa dalem jeneng adipati. Dadi kowe wis arep nyidraya swane Yayi Sultan Hadiwijaya. Kula pateni kula konangan, ngoten lho. Metun! Layak to layak ucapmu ing ngarep Anderwili kaya banyu mili kepengin gayuh baline buming metaun. Nanging letek bebudenmu. Metahun. Nggih. Kowe nggunakake 1000 cara sayuta srana kanggo merjaya. Sultan Perwoto hadiri. Kabeh bakal mbok sidra yusmane. Heh, metahun. Nggih. Letek bebudenmu. Kowe sing lar saka pewarah kang becik. Mula ora ana pidana liya. Kanggo kowe. Kowe kudu mati saka brokot. Sampun, sampun Kang Mas. Sampun, sareh. Sareh Kang Mas. Sareh. Monggo kula aturi mut. Wiwit alit panjenengan dalem menika lolot ingkang kula wentah menika Paman Rangga Dipa. Nanging wis licik bebutene. Sareh, sareh mboten ajrih. Wani arep nyidra yuswane sedulur-sedulurku. Manawi panjenengan dalem badhe nyidra. Badika sebat yang duroko. Kang Mas Dipati. Samun kula aturi namaken kula mboten ajrih nampi pucuking brongot setan kober. Jeneng Dipati. Nanging kula tasih nggadahi wepados ingkang panjenengan dalem dereng nyumerapi. Hari kala semanten duk rumuhun sinten ingkang merjaya Pangeran Sekar nggih Rama dalem. Kula mangertos mboten sanes nami pun Suryata. Piye? Suryata kengkenanipun Perwoto setan iblis. Wah. Wah. Kuwaturi sare Kang Mas. Licik wong-wong Demak. Ora trimo Arya Penangsang. Leres. Utang pati, nyaur pati. Ayo sebrakno dadamu iki Arya Penangsang. Gusti, ketiwasan Gusti. Nggih, ketiwasan Gusti. Kadipaten Jipang sampun kinepung wakul Benaya Mangap dening Wadya Pajang Gusti. Setan! Sami pas ning Arya Penangsang ate ing ang ate babela kawula ridane Arya Penangsang ana tapi ate babela